Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah bisa ngatur konstruksi komposisi dengan segala keminimalan, tapi Allah bisa ngatur sedemikian rupa supaya tetap tertawa lepas. Oh, itu ya rada angel, modifikasi ini rada angel. Tapi Allah ala kulli syai'in qadir. Itu tetap bisa ya. Kok Allah tetap annahu adhaka wa abka. Allah zat sing maringi guyu. Mbok kowe melarat kaya apa, tetap Allah punya cara untuk bikin Anda tertawa. Wa abka, dan Allah yang bisa bikin kalian nangis. Mbok maju kaya apa Amerika, kaya apa teknologi canggihnya, dibingungno satu musibah yang nangis tenan wong Amerika wong Eropa. Sementara Indonesia rapati canggih, santai kan. Bengak. Mergo Allah ketika punya sifat pasti ta'atsur, pasti terjadi ning makhluk. Allah ngendikan adhaka, saya bisa bikin orang tertawa, abka, dan bisa bikin orang menangis. Maknanya apapun kondisi kita, ya iso guyu, ya iso nangis. Ya wis ngono pangeran kersane. Ana ana santri guyu mbarno wis iku asarun min asari rahmatih napa? Asarun min asari rahmatih. Wis anggap ae ngono. Allah iku sangat mampu gawe fitarti pitarki hadil qalibi ing dalem nertibno susunan ikilah pira-pira alam raya. Arti maknane kolab tu haikal tu alam fisik. Allah lah yang mampu sedemikian rupa ngatur ketertiban alam raya ini, ngatur galaksi sedemikian rupa, matahari di sedemikian rupa, rembulan sedemikian rupa. Mulai diatur hakiki sampai sing finazuril aini. Oke tak warai benda di wong alim, ya dunya iku mesti ana loro, ana hakikat napa? Hakikat itu manusia dipasrai akal napa? Dipasrai akal. Tapi manusa iku ya kedikte utawa terkooptasi, terbatasi oleh nazarul aini dalam pandangan mata. Karena manusia itu menganalisis dua hal sekaligus, yaitu hakikat dan zahir. Napa hakikat dan misalnya gini. Rembulan itu pernah enggak gerhana? Ya enggak pernah. Rembulan ya tetap rembulan, bentuknya enggak pernah terkurangi. Ketika gerhana ya ora terus dipangan apa? Buta terus diduduki kentong ben butane mire iku ya ora ono ngene iku. Tapi ada satu sistem di mana rembulan terhalangi pandangan ke kamu. Karena terhalangi itu terus ketok gerhana. Kemudian orang menyebut itu gerhana. Itu sini finaduril aini. Hakikatnya rembulan tetap seperti semula. Surup yang ngono, hakikatnya matahari itu enggak pernah terbenam di bumi karena matahari akbaru minal ardi. Jadi tidak mungkin matahari tenggelam di bumi. Tapi secara pandangan mata, matahari tenggelam di bumi. Berarti ada hakikat, ada nazarul aini, sudut pandang yang dilihat. Karena manusia itu punya dua sisi, maka ini penting. Pentingnya adalah supaya orang itu nak didelok ya ora mesti iya, nak iya ya ora mesti kena didelok. Kaya Allah zat sing wujude hakikat. Bahkan Allah iku wajibil wujud, tapi ra kena didelok. Kadang barang ra wujud malah kena didelok. Kaya kasaro bimbiqiati yahsamudum anu napa ma'a. Ana fata morgana dari jauh kamu kira itu air, ternyata sama sekali tidak air. Nah, di sini ini jenenge Allah sing nertibkan itu semua fitarti bitarki bihadhil qawali. Nah, itu dasar ilmu tafsir, nggih, dasar napa ilmu tafsir. Mane ilmu tafsir niku nak barang ra hakikat, iku diisnadno ning ar-ra'i, eling-eling ya, napa? Ar-ra'i yang melihat, nggih, ra'in fahuwa ar-ra'i. Misalnya gini. Ketika Dzulqarnain berjalan ke arah timur, nggih, Dzulqarnain jalan ke arah timur. Ketika Dzulqarnain jalan ke arah barat. Iku Allah istilahno ora kok faida asyamsu ghoribah. Kemudian matahari itu tenggelam. Itu mesti salah. Salahnya mergo hakikate matahari ora pernah tenggelam. Tapi di istilahno Allah wajadaha taghrubu. Maka bahasa yang benar itu ra'aitu syamsa taghrubu. Kamu enggak boleh mengatakan asyamsu ghoribatun. Itu salah. Karena kalau kamu mengatakan matahari tenggelam itu salah. Karena itu ngomong hakikat. Jadi kalau ra'aitu syamsa taghrubu, saya melihat matahari tenggelam. Ai fi nadharil aini, dalam pandangan kamu. Tapi hakikatnya orang tahu tenggelam. Lane Allah nak barang ra hakikat iku diisnadno ning ar-ra'i yang melihat wajadaha taghrub alam taro qul ara'aitum karena ndak menyentuh hakikat. Paham ya? Enggak menyentuh hakikat. Nah, jadi beda misalnya aku kayak wong-wong darani kowe, wah santri-santriku do hafid, ai fi ru'yatihim, apa? Utawa fi dzannihim, apa? Utawa fi yakinihim al-khati', dalam kesalahan yang salah, keyakinan yang salah. Iku ora hakikat. Jadi misalnya kita takoki, apa Zaid itu hafal Quran?
ra'aituhu hakadha. Kowe aja muni huwa kadzalik keliru. Nak huwa kadzalik yang ngomong hakikat. Dan itu pasti salah. Sing bener apa? Adzunnuhu kadzalik utawa ra'aituhu kadzalik. Ya ketok ngono. Enggak lah. Mulane Allah ora tau ngendikan srengenge iku surup, tapi ngendikane apa? Wajadaha takhrub. Dzulqarnain menemukan matahari dilihatnya sebagai yang tenggelam. Wajadaha tatlu. Dzulqarnain melihat matahari dalam pandangannya tatlu, terbit. Karena hakikatnya matahari tidak pernah terbit, enggak pernah tenggelam, tapi ada sistem putaran bumi yang kalau kamu di atas darani ini siang, kalau kamu di bawah darani apa? Malam. Iku hakikat. Jadi dunia mesti ana hakikat, ana zahir. Ya lan zahir jenenge fi nazaril aini. Lamane Allah kadang ngendikan wa huwal ladzi yabda'ul khalqa tsumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alaih. Allah itu zat yang menciptakan langit dan bumi dan yang menciptakan kamu semua. Dan ketika Allah mengembalikan kamu semua lebih mudah daripada memulainya. Itu ai fi nazaril aini karena mengembalikan kamu kowe wis matek dadi lemah, dadi debu. Artinya apapun itu kamu ada materinya, materi yang bernama kamu. Paham ya? Sekarang meskipun sudah jadi debu. Ketika Allah mengembalikan kamu jadi kamu lagi, ketika yaumul ba'tsi ada materinya kan? Nah, di mana-mana menciptakan dengan ada materi lebih mudah ketika memulai dari sama sekali enggak ada. Paham ya? Itu jenis final dzaril aini menurut pandangan kita. Tapi iskalnya satu, Allah itu la yata'assaru alaihi syai'un. Allah itu tidak pernah semua sulit. Semuanya sama di depan Allah kun fayakun. Maka fi'lullah wahid, fi'lullah. Jadi Allah gawe gunung sing canggih gawe kowe sing cilik ini padha wae. Kun ya dadi kabeh. Tapi final dzaril ini tentu menciptakan langit bumi lebih ruwet timbang menciptakan kamu. Lha iku disebut la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Final dzaril aini atau final dzaril makhluk apa? Final dzaril makhluk dalam pandangan makhluk. Wa illa indallah semuanya sama karena Allah cukup kun fayakun. Jadi Allah gawe wong Arab sing bangir mbek kowe gawe pesek iku padha wae. Kun dadi kabeh. Ora kok terus gawe wong bangir luwe angel. Angel gawe kowe cara nurut angel. Nak wong bangir iku kan ngambil nafas gampang. Gawe kowe ku angel nurut. Pesek iku nafase piye? Kan kok angel kan. Terus ra di dhuwit kok iso seneng piye carane? Kan angel. Tapi Allah iku kabeh gampang kun bayak. Untuk bojo elek iso seneng ku angel gawene angel. Kang mbak-mbak untuk bojo elek ora ngerjekeni yo seneng ae. Lha iku butuh kekuasaane Allah. Mesti kan kecewa terus. Udah yo seneng. Dalah darani bojo elek ku unik. Dadi ora kok darani elek tapi apa? Unik. Dadi wis pangeran. Lho kabeh pangeran. Zaman delok wong Afrika, ratu kecantikan Afrika. Kowe ndelok bingung. Ngono kok paling ayu-ayune nang ndi? Tapi Allah bisa mendesain orang Afrika sepakat darani ngono iku paling ayu. Ora gak pangeran gak iso. Sing delok kene bingung wong Indonesia. Padha mungkin ratu kecantikan Indonesia didelok Afrika yo bingung, putih cempek darani ayu-ayu. Tapi itu Tuhan bisa bikin semuanya. Ya eling-eling ya, pokoke ning ilmu tafsir ana kaidah sesuatu itu kadang dingendikan Allah fi nazaril aini, kadang merujuk hakikat. Kalau merujuk hakikat ya innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Nek menunjuk zahir ya ana akbar, ana ahwan, ada yang lebih mudah, ada yang lebih sulit. Paham ya? Tapi kabeh iku ilmu zahir nggih. Napa ilmu indallah iku sawa, napa indallah iku sawa. Padha saiki cara zahir wujude Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku zahire nabi akhir zaman, nggih zahire. Hakikate ora, Nur Muhammad itu ada sebelum Nabi Adam. Paham ya? Karena itu master, napa? Master. Kayak ngene lho misale, aku gawe wayang. Ya, aku gawe wayang terus ono, misalnya aku gawe cerita Joko Tingkir, misalnya Joko Taruk. Mesti kan sebelum itu gawe sistem kerajaan, terus gawe proses Joko Tingkir lahir. Padahal tujuanku itu gawe lakon Joko Tingkir, tapi kan sebelum itu harus bikin sekian skenario. Bae tak gawe sistem negaranya, tak gawe semuanya terkait. Padahal mau aku kepengen nunjukno suatu saat sing mimpin wong sing jenenge Joko Tingkir. Ketika aku gawe wayang seperti itu, pikiran saya pertama kan tentang Joko Tingkir. Meskipun skenario harus bikin negara dulu, mbahnya dulu, buyutnya dulu. Ketika Allah sangat mencintai Nur Muhammad, sebenarnya Nur Muhammad itu dibikin dulu. Tapi Allah dari awal merencanakan itu hidup di akhir
zaman, maka dibikinlah mbahnya dulu, buyutnya sampai Dok Sayyid Abdul. Ya kira-kira ngono analogine ngono, paham ya? Analoginya seperti itu. Kayak kowe desain bangunan. Itu kan kamu tahu sebetulnya pertama itu yang kamu bayangkan itu bangunan seperti ini. Kemudian mau tidak mau harus ada yang dibikin dulu. Tapi sebetulnya ada master yang dari awal itu yang paling kamu inginkan. Kayak gue gawe cerita ning film atau cerita ning pewayangan. Misalnya tentang Joko Tingkir ya Joko Tingkir itu lakon. Nah, Gatot Kaca ya Gatot Kaca itu lakon. Nah, Allah ngersakno alam raya ini lakone utamane iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allah tahu secara zahir harus dibikin di akhir zaman. Tapi hakikatnya Nabi itu sebelum Nabi ada. Ya analogi ini kira-kira. Jadi kira usah iskal kok wong modern. Wah apa cerita ahli sunnah Nur Muhammad wah apa ora ono hadis sing bener ora roh ora kok ora ono napa? Ora roh cangkeman wah. Ora cangkeman wis meneng nek ora roh iku meneng. Ya jadi beda. Lah mergo donya iku ono secara nazaril aini tentu nabi ku wujud ba'da Adam, wa ba'da Sis, wa ba'da Musa, wa ba'da Isa. Tapi secara hakikat Nur Muhammad itu wujud qabla nabiyina Adam alaihis salam. Ya kayak gini kalau misalnya kan tulisan Alhamdulillahil Qawil Ghalib kan tulisan. Terus ketika kamu ingin bikin tulisan ini mau tidak mau kan bikin kertas dulu. Bikin kertas dulu itu harus nanti nanam pohon dulu. Akhirnya kertas sampai pohon di sini. Pohon kan? Tapi sebetulnya tujuan utama kamu bayangno jadi kertas terus kamu tulisi Alhamdulillahil Qawil Ghalib. Berarti ini kan mahalun nadzorika yang jadi pusat perhatian kamu itu ya mau nulis itu. Meskipun mukadimahnya harus bikin pohon, dicetak kertas baru nulis. Berarti itu wujud secara hay'ah wis wujud. Mergo kowe wis bayangno nanti ada tulisan yang berbunyi Alhamdulillahil Qawil Ghalib. Lah Allah kira-kira yang ngono lah meskipun itu laisa kamislihi syai'un tapi coba bayangno dari awal hubungannya Allah ya mbek kekasih sitok iku sing jenenge Muhammad. Tapi sebelum itu kan harus dibikin mukadimahnya. Bumine digawe, engko manggon dina ra tak kene bumi. Umat-umat sing bidol ngene iki digawe engko piye nek sing nek nabi iso nyafaati nek ra gawe bulet-bulet terus kanggo apa syafaate bikin lah bulet-bulet wis kira-kira ngono wis pikir-pikir dhewe wis pokoke ngono lah nek ora paham bangetan ora bengak-bengok nak muludan ra paham ya tapi mau wis ora paham ra bengak-bengok paling gak kan nek didelok nabi kok adoh wah semangat lah ya masalah ora paham terus ngomong mbek ngantuk maca kan wis ora paham ra semangat kan lumayan untuk nilai apa? Semangat. Jadi men takoki malaikat, penyanyi dangdut semangat. Kowe maca maulid kok gak semangat? Semangat ngawur. Takoki malaikat kan semangat. Ya paling gak kan lumayan apa? Lumayan. Syukur-syukur ya semangat yo paham. Tapi kok ora usah dadi santri dadi kiai nah paham apa? Ya jadi jenis apa? Jadi eling-eling ya dalam semua ulumul Quran atau ulumul tafsir kok idai sitok. Nak Allah ngendikan iku mesti ana fi nazaril aini. Nak gak ngono wong sak donya kafir kabeh. Lha ora kafir piye? Misale ki nyifati Allah ngene, alimul ghaibi dzat sing mirsani barang ra ketok. Coba ghaibun binisbat ilaina apa ilallah? Ilaina. Di depan Allah enggak ada barang ghaib. Bocah kandhane kok angel. Mane ngaji to, ora tau ngaji do kecangkeman. Ya misalnya Allah bersifati alimul ghaibi dzat sing pirsa barang ra ketok. Terus mbok arani barang ra ketok binisbati Allah ya kafir Allah kok muni ra ketok. Indawa gak ana barang ghaib. Indawa zahir kabeh, mar'iyun kabeh, ma'lumun kabeh. Tapi ana istilah bil ghaibi binisbat ilaina. Nak swarga neraka iku barang ghaib binisbat ilaina karena kita tidak melihat surga neraka tapi binisbat ilallah ya maujud maklum zahir mergo di depan Allah gak ada barang mane alladzina yu'minuna bil ghaibi ay binisbat ilaina dong yo alhamdulillah ya pasanan tenan ya semoga angger paham ra paham enggak nggih niati nyenengno guru jadi wong muni paham kemungkinane loro nak paham tenan yo paham nak ora paham ganjarane nyenengno guru dosane bodoni. Ora paham kok muni apa? Nggih. Ya kok pangeran dhewe sing ngitung. Nak muni nggih nyenengno guru, tapi bodoni. Nak muni durung paham ku jujur, tapi nyusahno guru. Milih ndi? Muni nggih wae wis nggih. Engko tak istighfarna lah, gampang. Hubungan mbek Allah iku luwih gampang timbang mbek kowe, napa? Ka Allah iku dat sing apian. Lan cara kaidah fikih piye? Atuk di urusan mbek pangeran timbang mbek urusan Bani Adam. Mergo hakku wa mabniun alal musamaha. Allah iku urusan mbek wong digawe gampang. Dene urusan mbek wong wah ribet apa? Buakhil ribet.
Kamane kowe kodok iku pangeran jaluki sepuro gampang. Nek nak nggo duwe kancamu dhisik akrab lah kok wis ora cocok. Eling. Ribet hak adami apa? Ribet. Ya dadi mulane cara wong saleh-saleh waduh urusan mbek pangeran timbang urusan mbek Bani Adam. Mulane jare Sufyan Ats-Tsauri ana wong desa ditakoki. Wong desa iku sing madhabi Sufyan Ats-Tsauri. Kula termasuk pengagum Sufyan Ats-Tsauri. Ana wong desa takok Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, dimben nak sing kula mati sing ngisap sinten?" Kanjeng Nabi kok wong lugu. Allah. Baguslah kalau Allah. Terus wong mulai walai santai mulai. Terus diceluk Nabi. Betul rene nah. Kok iso muni bagus piye? Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Pasti nanti ketika ngisap ya baik-baik saja. Lah nek sing ngisap polisi utawa raja bingung kula. Menungso ribet. Kanjeng Nabi akhirnya faqih hadzal arabi. Jebule pinter jebule. Dari selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Allah ora tau tak gaji, ora tau tak kei dhuwit, Allah ora tau tak tulungi, justru selama ini nulungi aku. Jadi Allah selama ini hubungannya saya dengan saya baik-baik saja. Pasti nanti juga baik-baik saja. Iya saja. Jadi Kanjeng Nabi, ya Rasulullah jimen nak kula mati sing ngisap sapa? Allah. Baguslah mulai santai. Kanan wis celuk Nabi. Berdua piye maksudmu piye? Selama ini Allah hubungan saya baik-baik. Lha tenan majikan mbok rewangi ke kerja, mbok rewangi loyal kadang dipecat. Jajal kita ngewangi Allah apa? Selama ini kita ngewangi Allah apa? Melok noto aras. Ayo. Melorokan ketika Allah gawe aras kan yo ora. Ayo jajal kita tahu melorokan bangun langit kan yo ora. Terus kowe nguntungno agama yo ora, yo tetep dikai mangan, dikai ngombe, yo dikai khayal. Bayangno di bojo ayu, bayangno urip sakinah mawaddah rahmah. Padahal kamu kontribusinya apa coba? Kontribusi kamu terhadap Allah itu apa? Enggak ada kan? Nak ngerusak iya. Oh, apa ya dipangan oh? Malah ini bener Arabi mau. Bagus lah ya Rasulullah kalau yang ngisap Allah. Loh, bareng wis. Nabi ku penasaran, piye kabeh calone. Betul ya rene kan. Maksudnya piye maksudnya? Terus selama ini hubungan saya dengan Allah itu baik-baik. Pasti nanti juga baik-baik saja. Ya iku not ya mazhab. Hadza mazhabul Arabi wa hadza mazhab. Tapi semua ulama ngikuti mazhab itu. Termasuk Sufyan apa? Ats-Tsauri. Masyhur ngendikane Sufyan Ats-Tsauri. Wallahi saya ndak seneng kalau yang ngisap saya nanti orang tua saya. Kenapa? Wong tua aku kadang ijek ngaudit, aduk mengeran, yakin dong. Wong tuamu nak lagi mangkel, pondokno suwe-suwe jebule gak hafid. Kadang ijek ngudat-ngudat apa? Gunane apa tak pondokno 6 tahun dimo dadine ngene. Apa ora ngarang ngudat-ngudat kowe. Lah kok apa ngudat-ngudat piye? Wong wis person aku bakal gak hafid. Jadi orang ngarang diudat-udat kan wis pirsa. Masuk ke 10 tahun yo ilmu motok kene tok. Kan wis pirsa. Tapi nak wong tuamu kan wis dikhayal apa? Mondok 6 tahun dadi khatib, wah munggah mimbar terus laris pidato kan dikhayal. Jebule bareng mulai mendagang kan. Wis ngono bangkrut to. Wah mesti mudat-mudat nyanyi mesti apa? Nyanyi. Lah Allah gak ngarah. Kenapa gak ngarah? Mergo kowe gagal ya ora ngrugekno Allah. Dadi ya santai wae apa. Malah kowe goblok ya wis pancen tak tulis ngono cung wis biasa. Sesuai rencana oh. Sesuai rencana. Dadi ki pinter Allah ya ora gawok, goblok ya ora kaget, santai wae apa. Santai. Ya wis ayo saiki wis seneng dihisab apa dihisab wong tuamu. Siapa Allah? Lewat malaikat apa langsung? Langsung. Sing ora tak kandhano, tak laporno. Ya dadi suwe sing syukur napa? Sing syukur sebagai pangeran. Khalaqan gawe sapa wa ta'ala mukhon ing sumsum nggih manane mohu sumsum wa asman balung nggih wa adudan niku iki lho antut ya wong Arab nak darani kene iki napa antut apa pokoke wong Arab nak darani kene iki zira nek mulai mriki niku antut wa urukon lan pira-pira napa otot walahman daging wa jildan kulit wa sa'ronan rambut wis iku lafat-lafat sing nggo nunjukno senenge ning pangeran binaz min kelan susunan mu'talifin kang serasi mutarakibin kang saling menyusun. Jadi gambarnya semua itu dibikin dengan susunan sedemikian rupa. Supaya kabeh ku indah lah. Kabeh ku indah. Ya kira sembayang nak cara kiye nak mlepok iku jarene. Bayangno misal ira madhep munggah nak udan piye ngono. Jarang balik pinter nak bayangno. Piye bayangno nak ira madhep
Wah, ora udan yo ono. Sing ape bayangno ngono ku ya sapa? Wong pengiran ge madhep ngisor iku wis didesain ben semuro kok malah dibayangno ngono aneh-aneh. So nganggur-nganggur ribet le. Memain sanging banyu dafikin kang dafik manane banyu mani bahasa Arab memain dafik sing metune ra iso langsung. Yakhruju kang metu apa mak mimpi nisbi antarane iga wa taro antarane napa sulamnu punggung wa taro ibilan tulang iga. La ilaha illallah ta'ala karimun dat sing apian. Yes wa anane karim apian lomo jenenge karim basa to kang gelar sapa Allah li khalqi mari makhluk Allah bisa to karomihi ing gelaran-gelaran sifat lomane Allah wal mawahibi lan peparing-peparing Allah. Wis mau selama ini kowe kan gak tau ngewangi Allah gawe aras gawe langit tetep digawe dhuwit. Lah nek manusa gelem ngekeki kowe ngenteni kowe dipekerjakan. Bojomu seneng kowe ngenteni kowe nurut. Kowe sayang bojomu ngenteni nurut ribet kakan syarat. Napa? Wong tuamu yo ngono gayane ngrumat kowe, sampeyan nek tuwa yo ngrumat kowe ribet-ribet. Wis ribet. Wah, hubungan mek makhluk iku ribet. Tapi Allah karimun basata li khalqihi bisa taqaramihi wal mawahib. Hubungannya selalu memberi, guys. Wa yut'imu wala yut'am. Adanya ngasih makan padahal Allah sendiri tidak butuh dikasih makan. Wah, hubungannya Allah dengan kita itu Allah memberi. Hubungannya kita apa? Menerima. Ngono syukur ora iso wis geblek-gebleke wong ora iso syukur iku. Wong puluhan tahun tiga Indonesia sejahtera. Ngono musibah dilene musibah ngono gak fair apa? Gak fair. Tetap nikmati Allah akbar wa akbar, jauh lebih besar dan lebih banyak. Yanzilu turun sapa wa ta'ala fi kulli lailatin maring ing dalam saben-saben wengi fila sama dunya maring langit dunya. Wa yunadilan ngundang-undang sapa wa ta'ala hal mustaghfirin hal min taibin. Jadi bengi jam 2:30 Allah turun sapa ge pengumuman sapa cung sing gelem istighfar sapa cung sing gelem tobat mau terus ditinggal turu ngisor kipas angin tekno wong tenan hal minta iki ngono apa ya rapi-rapi santai wae la tadurruhu maksiatukum wala tanfa'uhu ta'atukum ke maksiat ya ora piye-piye ke taat ya piye-piye pancen Allah iku al-qayyum zat yang berdiri cuma cek nemene dikon istighfar malah tinggal ngorok cek nemene tapi untungnya Allah Rahman ngono iku ya ora apa-apa lane masyhur anekdot ning Madura iku masyhur ana kiai santrine udah biasa kodok subuh padahal ya krungu adzan apa krungu adzan terus bareng kiai ini ning pondok dehem santrine langsung salat kabeh kiai ini ngamuk kamu itu santri apa ketika Allah yang manggil enggak langsung bangun ketika saya yang makhluk manggil langsung bangun. Harusnya ketika dipanggil Allah itu langsung, tapi saya yang makhluk malah kamu takut. Kalau sama Allah biasa. Jebule santri ini jawab jujur, karena Allah lebih baik dibanding Pak Yai. Iya santri ini jujur, karena Allah lebih baik dibanding Pak Kiai. Nah untungnya santri pas ditanya ini, pas Kiai ini didolani master suhu nih. Terus dikandani Kiai ini, yo nah aku bener santrimu. Oh, nah itu bener santrimu. Kami itu santri apa? Dipanggil Allah enggak langsung jumrega, enggak langsung bangun, tapi nak aku singgung langsung bangun. Kenapa ya? Harusnya kamu lebih takut Allah ketimbang Pak Kiai. Jawab santri ini santai karena Allah lebih baik ketimbang Pak Kiai. Ribet. Sing cerita kula Kiai Madura. Yo Kiai Madura sing insop cerita. Aduh. Ya, terus cari untungnya kiai ini mau pas ono suhune, jadi rawani ngamuk santri. Oh, nah itu bener santrimu. Ya. Terus cari kiai suhune, itu santrimu itu soleh boyongmu salim. Seribet. Ya tahu ngono lho. Urusan mbek kiai itu luwih ribet timbang urusan mbek Allah Subhanahu wa taala. Allah iku apian. Gak ribet apa? Allah iku apian gak ribet. Karena Allah lebih baik ketimbang Pak Yai. Ini akhirnya waduh mata ada waktu. Nah, waduh Kiai mbek Kanjeng Nabi, wong luwih gampang mbek Kanjeng Nabi. Kowe kodho Kiai misalnya ngene, Pak Yai saya sering dosa, apa dapat syafaat Nabi? Wong mesti ngamuk. Wah, ora mungkin. Tapi misalnya Kanjeng Nabi langsung, malah ono harapan. Karena Kanjeng Nabi bil mukminina raufur rahim. Jadi tetep luwih gampang urusan mbek Nabi timbang mbek Kiai. Yakin wis yakin. Cuma masalahnya kayak kedaftar orang dengan kelakuan ini kayak kedaftar jadi umat itu orang. Ya sih nggak didaftar, nono bos didaftar itu. Alhasil kita bentaba mahabbah yang Allah bin Rasul lewat moco hal-hal seperti ini, ya lewat moco hal-hal seperti ini.
Fala ra'aital khuddam hal min talibi hajatin. Ana ta wong sing golek hajat, fauni la mongko ngeke ingsun sangka kata ana la yunilu napa? Ana la yunilu berhubung ingsun unilu napa? Unilu. Terus fa'in fa li sabab. Nah, fa sabab termasuk iso nasabna fi'il mudhari'. Dadi fa jawab lho, fa jawab itu termasuk iso nasabna fi'il mudhari'. Mulane ana la yunilu berhubung ingsun unilu. Berhubung nasab napa? Fa unila mongko ngekekno ingsun hu ing wong al matalib ing sing digoleki. Kalau raita mongkon lamun ningali sira al khuddama ing pira-pira pelayan kiaman halis sing ngadeg alal akdam ing atase pira-pira dalamaan. Akeh wong saleh-saleh sing bengi-bengi ngadeg tenan salat waqt jadu bidumu isawakib. Wis ngadeg posisi nangis. Jadi lomo mesti air matanya diberikan untuk nangisi dosane. Wal qoma bayna nadim wa ta'ib wono sing nangisi dosane ono sing pengen tobat wa khaiful li nafsi yu'atib ada yang menyalahkan dirinya sendiri yu'atibu modu wa abikin minadzunubi ilai harib ono sing lari dari dosa. Sakjane wong saleh ngene iku, paham maksude ora terus turu ngisor kipas angin niku paham. Tapi nak niatum turu kipas angin nikmati rahmate Allah. Muga-muga disepuro pangeran. Muga-muga disepuro pangeran. Gusti kula tak istirahat sesuk terus. Jebule sesuk ora terus malah ngopi. Ajane malaikat tuh seneng ketika Gusti kula turu tapi niate ben sesuk deres. Jebule tangi turu ngopi. Aduh. Ngopi yo ora ben derese semangat. Jebule bareng wis ngopi jagongane semangat. Aduh. Ribet musa wong-wong amatir ini seribet to. Lah ngono ku pangeran yo ra piye-piye ya, Bang. Pangeran yo ra piye. Lah wong tuamu sing bengak-bengok. Nah, pangeran yo santai wae no. Selama ini kan baik-baik saja tuh. Nanti 6 tahun gitu dari pondok ya santai. Wong tuamu sing geger wae. Karena ndak sebaik Allah. Napa? Enggak sebaik Allah. Wes hakul adami iku mabniun alal musyahah repot. Wa haqqu mabniun alal musamahah. Pangeran iku gampang. Enak kok urusan mbek pangeran enak. Ngene kula niku seneng dhewean wis mbek pangeran soantes. Roh manusa iku pusing. Pusing. Fala yazaluna mengko ora kingsir-kisir sapa wangke fil istighfar ing dalem istighfar hatta yakufa sehingga dadi nyegah apa kafun nahar ya penyegahan warina dzuyulal hoyahib ing akhire pira-pira kelalian. Hoyahib hoibah manane barang sing lali. Maksudnya mereka selalu istighfar sampai terhentikan oleh adanya siang. Wong bahasa faswae napa hatta yakufa kafun nahari duyul jama'i dhailun ku akhirus syai. Mulane kados sarong ngeten iki sing ngisor jenenge dhailun napa? Mergo akhirus syai jenenge apa? Dhail. Mulane bahasa Arab catatan kaki mudayyal napa? Mudayyal mergo di paling bawah napa? Di paling bawah. Jadi mereka mengakhiri istighfar karena sudah siang. Fayauduna mongko bali sapa wong akeh fakot fazu khale teman-teman wis entuk sapa akeh bila matlubi kelan barang sing digoleki karena semalaman istighfar ketika pagi sudah mendapatkan apa yang dicari. Misalnya sing istighfar yo kasil di sepuro pangeran, sing kepengin tujuan yo kasil tujuane disemadani pangeran. Mergo dekne donga di saat ijabah. Mergo dekne donga di saat ijabah yaiku idza baqiya sulusul lailil akhir. Wa adrakulan metuhi sapa ngakeh ridul mahbubi ing ridone zat sing disenengi. Walam yaut ahadun nan ora bali sapa ahadun alqami wa huwa khaibun iku wong sing tuna. Ndak seorang pun yang melakukan itu kemudian dia kembali dalam keadaan rugi. Mergo Allah ora bakal memberi kerugian pada orang yang seperti itu. La ilaha illallah. Muga-muga barokah ngaji ono sing lakoni. Lakoni lho cung pisan-pisan. Wis ora misale ora bedino pisan-pisan. Paling gak iku tau nglakoni sampeyan ketemu malaikat. Tau nglakoni. Nate ngawur dadi. Pembiro pisan tapi tahu. Lah menara tahu blas iku ribet kan apa? Pisan-pisan. Nglakoni pisane perkara kere, mesti ra perkara istighfar niate no. Kere utange akeh terus eling pangeran. Asline ora niate eling. Gara-gara kasusnya akeh eling pangeran terus pangeran dilibatno asline yo ora tau eling pangeran barang utange akeh terus eling pangeran berarti ilinge krana utang ta krana Allah eling utang terus eling nek ana Allah dilibatno kelakuan kok ngono padahal Allah ora melok duwe utang ngono ribet ben rabi ra payu rabi terus donga Allah dilibatno ya Allah istajib doa malaikat kabeh di Fatihah nggo apa wasilah jare malaikat aku ora ben rapi sampe kowe mulane eling pangeran se dalam keadaan tidak butuh eling pangeran se pancen ijazah nabi asline ngono jong kowe eling pangeran se dalam keadaan ra butuh engko nak pas kowe butuh Allah eling kowe iki ora tau eling Allah
Pas butuh lagi. Lek ngono kon mandi bile dul. Ribet musuh kowe ribet. La ilaha illallah subhanahu wa ta'ala mongko mau suci Allah taala kelawan mau suci Allah taala. Jadi subhana iku masdar sing fa'id napa amile dibuang usabbihu subhanallah. Mulane nek subhanallah langsung nasab napa? Fa subhanahu wa klan suci Allah taala min malikin rupane raja utawa apane status kerajaan Allah iku raja sing aujada kang mujudna sapa Allah nur nabi ing nure nabine Allah rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurihi sanging nure Allah qabla yahlu kos durunge gawe sapa Allah Adam ing Adam minatini sanging lemah sifate Adam. Jadi minati ini buatan ta'aluk teng Kanjeng Nabi Muhammad. Lalu ke teng pundi Adam. Mergo nak materi Nabi saking nur, paham nggih? Nak materi Adam minatin. Sing Adam mau minati ini saking tanah allazibi kang lengket. Cara kene tanah liat itu sing lengket. Iya mesti itu manusa kok pasir ya ribet, Bro. Ya misalnya kowe mateni kok pasir turu ceblok pecah kabeh. Jadi materimu kok tanah sing apa? Liat. Mulane nek tiba iku ya cek utuh kowe. Kok pasir hancur kabeh apa? Aneh-aneh. Wa aradolan mentokno sapa nabi. Arado mempertontonkan sapa nabi mempertontonkan sapa Allah wa aradolan ngetokno sapa Allah fakhrahu ing keunggulane Kanjeng Nabi alal asya. Kelebihannya Nabi ditunjukkan bahwa Nabi Muhammad itu unggul di atas semua hal. Wa qala lan dawuh sapa wa taala ning nure Muhammad hadza utawi iki sayyidul anbiya iku dadi ketuane pira-pira para nabi wa ajallul asfiya lan dadi mulya-mulyane wong pilihan wa akramul habaib lan mulya-mulyane wong sing disayang Allah Subhanahu. Pokoke wae lho eling-elinge analogi kula nggih. Misalnya saya mau cerita tentang Sunan Bonang. Mau tidak mau kan cerita. Misalnya saya mau bikin buku tentang Sunan, mau tidak mau kan saya harus cerita Jumadil Kubro, datang ke Majapahit, Jumadil Kubro, terus dakwah di Mojokerto, punya anak Ibrahim Asmoro Kondi, terus punya anak Sunan Ampel, terus lagi cerita Sunan Bonang. Padahal min awalil amri saya tidak punya kepentingan bakas Jumadil Kubro, misalnya seperti itu. Sama seperti orang cerita Pak Karno heroiknya, tentu kan harus cerita Indonesia dijajah, datang Belanda, gini-gini. Hari Pak Karno bikin PNI, bikin ini itu. Sebenarnya saya tidak punya kepentingan cerita orang Belanda, tapi mau tidak mau kan kalau skenario besar ini memulainya dari kira-kira seperti itu. Artinya sing dilihat Allah itu Nur Muhammad. Tapi mau tidak mau kan Nur ini nanti jadi orang dan harus hidup di bumi. Dibikinlah bumi itu, paham ya? Paham ya? Jadi tetap bumi ini wujud secara fisik qoblan Nabi, tapi hakikatnya wujidat lin Nabi, dibuat karena Nabi. Ya kira-kira gitu logika umumnya. Mohon kula waca tak terus ini. Lalu Nur itu siapa? Ya, Nur itu siapa? Ini terus dibakas qila huwa Adam. Ini kalau nanti dimaknani utuh kalian Mbah Mun. Kalau ngaji berjanji kan ndibak gini ndibak. Karena Mbah Mun bacanya juga agak lengkap. Memang beberapa kali terus dimaknani. Alhamdulillah niki kula insyaallah kepengin mugi malam 14 niku khatam. Misale maca kula ra khatam ya macane sampean khatam bengak-bengak pokoke iklan apa? Iklan. Kila den dawuh salaman ya. Nur itu lalu siapa? Kila den dawuhno pengene. Jadi Allah ada dialog apa? Kan sebetulnya ketika Allah bikin Nur Muhammad itu beberapa malaikat itu iskal itu janggal. Makanya ada sesi pertanyaan, jorandikan ini dunia jurnalistik itu kayak ada sesi apa pertanyaannya ini analogi. Tapi ya tetap Allah laisa kamislihi syai'un. Ketika Allah memaklumatkan ada nur sing luar biasa. Ila den ucapno apa ngene? Huwa Adam, ini pakai tanda tanya. Huwa Adam. Jadi malaikat itu nggih gampangane ngeten lah. Malaikat sing bagian panitia penciptaan langit dan bumi itu kan roh bocoran wong dekne panitia napa? Jadi malaikat ya pirsa skenario Tuhan itu ada Adam, ada Ibrahim, ada Musa, ada Isa. Termasuk malaikat ya pirsa engko akhir zaman ono santri ngaji, terus pindah turu saka omah pindah ning pondok di bangkon ngarit, macam-macam pirsa kabeh apa. Ya ono sing mondok ben ngalim, ono sing mondok ben dadi mubalek, ono sing mondok ben jaduk, ya pirsa kabeh. Ono ora kasil jaduk ya berpura-pura jaduk, rambutnya gondrong, ku pirsa kabeh. Iku wis pirsa kabeh. Lah aku kok nglarang ya ora iso. Nek mate ngono barno. Nah dhisik Gus Maksum iku gondrong mergo jaduk. Nah saiki bendarani jaduk. Gondrong. Dhisik nek ana wong gondrong iku dimitosno dipotong gak kena. Paham nggih? Nek saiki ana wong gondrong dimitosno ora kober. Jadi beda rugi karena cara pandang orang beda.
Aku eling ge cilik kula ana wong jaduk iku terkenale rambute iku ora tedas dipotong. Akhire jaduk kaya adus dhisik mitose ngono. Aduse pendak syukur ben jaduk. Saiki yo ora pancen males. Rugi pokoke niru-niru wong dhisik rugi. Paham kula terusno. Jadi sebetulnya malaikat itu tahu. Makanya ketika ada nur yang dibangga-banggakan Allah, itu malaikat takok, "Ya Allah, apa itu Adam?" Karena malaikat tahu suatu saat ini ada orang bernama Adam Ibrahim. Makanya pertanyaannya sudah menyebut. Nah, iku makane iki banyak kata sing mahdzuf ya, banyak kata sing apa? Mahdzuf. Dadi kila den dawuhno, maknane dipertanyakan, "Huwa Adam, apakah nur itu Adam?" Huwa Adam. Kula tahqiq tenan ya, mergi kula riyen ngaji kalian Mbah Mun nggih bab niki. Ya tapi nggih kalian jagungan santai rileks. Sekolah dawuh sapa Allah? Adamu utai Nabi Adam bihi sebab Nur Muhammad. Oh, aja salah rujuk lho. Adamu kala jawab sapa Allah. Adamu utai Adam bihi sebab Nur Muhammad iku unilu ngekei ingsun hu ing Adam a'lal maratibi ing dhuwur-dhuwure derajat. Ora Adam. Adam dhewe nganti mulya ngono dadi nabi yo baru kaya nur iku. Jawabe pangeran, ora yo ora Adam. Kila didhawuhna huwa nuhun apakah nur itu Nuh? Kala jawab sapa Allah. Nuhun utai Nabi Nuh bi sebab Nur Muhammad iku yanju selamat sapa Nuh minal ghoroki sanging tenggelam wayahliku lan rusak sapa man wong khalafa kang nentang sapa man hu ing Nuh cek sing nentang menal ahli cek keluarga wala qarib lan kerabat sing masyhur ya Kanan mbek bojone napa Kanan mbek bojone. Dadi sing takok yo balelo malaikate men takok nah mboten Adam napa Nuh niku ora Nuh dhewe wis selamat ya mergo Nur Muhammad. Paham to? Nah mboten ngoten Ibrahim sing takok yo brengkel saja takok. Paham, dadi wong brengkel iki wong takok wis kunane kuno. Masuk malaikat nek kadung takok wis brengkel. Mbok ora usah takok, langsung takok. Niku sinten to Gusti? Ora, dekne nebak-nebak sik, oh. Sonono malaikat ribet, malaikat yo kadang ribet. Malaikat yo makhluk kadang yo piye pengetahuane kadang yo piye ora pas. Sing ngomong jo kowe kualat nek sing ngomong. Lha takok Gusti lah awal gitu tebak-tebakan nur ini belum dimaklumatkan namanya siapa. Pokoknya rupa nur sing spesial apa? Ala sakil arsy karena nur itu sudah kelihatan di sisi aras. Ning gone napa saka-sakane aras. Ya akhirnya malaikat kan penasaran. Gusti, nur niku sinten? Nah takok sinten tok kan apik ora nebak. Napa niku Adam Gusti? Gak jare. Adam niku barokah nur iku iso mulya. Nak ngoten nak Nuh. Ora Nuh dhewe slamet barokah nur iku. Irung dijawab nak jenenge Nur Muhammad. Nak ngoten Ibrahim. Gak Ibrahim. Mbok takok sing sopan niku sinten to Gusti? Ora menebak lho. Ribet ya malaikat. Ya ribet sebenarnya golekane malaikat sing tokak takok. Tokak takok sapa? Aku rawani golek iki ketemu karena akhire tuntas. Nah ulama dikei hak. Jadi ulama sampeyan niku nek pun bu swarga mbek pangeran dikei hak. Kon mlaku-mlaku sik apa? Mlaku-mlaku sik. Sebenarnya aku ada rencana golek iku ribet. Ribet. Kila den takokno apa ngene, huwa Ibrahim, nak mboten Nuh. Pertama Adam ya, nak mboten Adam, mboten Nuh. Berarti niku Ibrahim. Kala dawuh sapa ora ya ora Ibrahim. Ibrahim uti Ibrahim bi sebab Nur. Ya maksudnya Nur Muhammad, tapi pasti kurang dijawab Muhammad. Berarti rujuk bihi kelawan Nur iku takumu dadi jumeneng utawa dadi eksis apa hujjatu hujjah Ibrahim ala ubadil asnam ing atase para penyembah berhala wal kawakib lan para penyembah bintang. Ora ya ora Ibrahim. Aku cek eling mbamun antangno ngeten. Ora ya ora Ibrahim. Ibrahim dhewe iku iso pinter ngono ngalahno debat ambek Namrud ya barokah Nur iku. Cek bantai kila huwa Musa. Nek ngoten ra Musa. Dadi malaikat ngono ono. Dene mesti ora usah ngono. Mun Gusti niku sinten mun. Ora gelem takok dene mau menggurui sithik maksudnya dene kan. Wah, nggih berarti Musa Gusti ngono dadi dene sik. Ribet. Napa? Ribet. Sekolah dawuh sapa Allah Musa aku ya anak Musa dulure. Mesti cek keluarga. Walakin hada tapi niki habibun sing tak kasih wa Musa kalimu wa mukhad. Ya anak Musa serontok member, tapi ku dulure gak Musa. Musa iki Habib banget tak senengi nak Musa kalimu wa mukhad. Musa iki sing biasa tak omongi langsung, tak ngendikani langsung. Cek belan kila wa Isa. Nak ngoten nggih Isa. Tapi ini jelas rano kue kau no, sekarang mungkin mlebu.
Gak mungkin. Kila wa Isa qala dawu sapa wa Isa te Isa iku yubasyiru. Sing ngekeki berita gembira sapa Isa bi lan Nur Muhammad. Wa ta'win nur iki bene dene nubuwatihi ning ngarepe kenabiane Isa kal hajib kaya dene hajib kaya dene alis. Lah iku pas Isa iku pangeran ngendikan Isa, yo ora Isa, tapi Isa yang memaklumatkan kalau ada nur itu setelah dia. Paham nggih? Dadi guys mirip wa bene dene nubuwatihi kal hajib. Isa adalah nabi yang akan memaklumatkan pengumuman akan adanya nabi akhir zaman. Maka dengan Isa dekat sekali ibarat idep ambek wong. Iku jenenge apa? Wa mubasyiram bi rasuli ya'ti mim ba'dismuhu Ahmad. Lagi jujur kila faman mongko te sinten hadzal habib te wong sing jinan seneng ini al karim alladzi albasta kang maringi jenengan khullatal waqar ing pakaian hiasan keanggungan wa tawajjah lan ngekeki kuluk panjenengan tawajjah maknane gawe mahkota lho apa? Ing iki lan nur bitijani mahabah lan mahkota kewibawaan wal iftikharan kebanggaan. Sinten nak ngoten niku? Tiyang niku sinten? Nur niku sinten? Wa nasyarta lan gelar panjenengan ala rosi ala soib ing pira-pira simbol kehormatan. Semana asoba yo ikatan kehormatan. Mun Gusti mun nyerah nih, nur niku sinten yang jenengan begitu spesialkan sampai engkau beri mahkota, sampai engkau bangga-banggakan. Mun niku sinten wis menurut nebak nih, mun mboten nebak. Akhirnya kala dawuh sapa wa huwa tendur nabi niku nabi istakhrartu kang milih ingsun ing nabi min Nu'aym bin Ghalib sangka turunan Nu'aym bin Ghalib. Lah nabi iku ya mutu kamudut sapa abuhu abahe nabi wa ummu lan ibune nabi wa yaqulu lan ngrumat ing nabi sapa jadduhu mbahe nabi. Suma amuhu mongko nuli pamane nabi asyaki ku Abu Thalib paman kandung. Akhirnya Allah jawab ora iku ora kabeh sing dadi nur mau jenenge nabi sing saka turunan Nu'aym bin Ghalib manet iku babahe nabi. Terus sejarah piye nabi abahe kabundut ibuke kabundut terus dirumat bae bareng bae kabundut diruman pamane terus di umat kaya kowe sing arep-arep syafaate nanti terus di umat sing ra jelas ngene iki sing arep-arep syafaate kon tahajud ra gelem kon qiyamul lail ra gelem tapi tetep arep-arep syafaat. Alhamdulillah cek percaya syafaate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi ya bener sithik wae. Bener nemen-nemen gitu ora bakat wis wae cek. Ya dadi iki cerita niki sanad dadi lepas dari banyak Islam modern, Islam kota biasanya kadang-kadang enggak mau menerima konsep Nur Muhammad. Mergo deloke ning alam zahir nak Kanjeng Nabi iku duwe bapak, duwe mbah. Oke, kita sepakat secara zahir manjen Nabi duwe bapak, duwe mbah, duwe buyut. Iku jenenge zahire napa? Tapi Nabi hakikate Sayyidul Awwalin wal Akhirin karena Nabi itu ada sebelum itu semua. Mulane ana barang binadzuril aini, ana dzuri hakikat. Ya contoh paling gampang, kowe ngarang buku cerita tentang Soekarno misalnya atau cerita tentang Sunan Bonang. Ya atau mengarang buku cerita tentang Mbah Mun. Tujuanmu tentang Mbah Mun. Mau tidak mau kan harus menyebut Mbah Zubair, menyebut Mbah Karim, menyebut masa kecilnya Mbah Mun. Meskipun nanti ujung-ujungnya buku semuanya didesain untuk Mbah Mun. Podo alam raya ini didesain untuk Kanjeng Nabi. Laulaka ma khalaqtul aflak. Andai kan tidak ada kamu Muhammad saya tidak menciptakan alam raya. Tapi mau tidak mau kan Nabi manggundi bumi kan. Akhirnya Allah nggih bumi tapi tetap Nabi mahallu nadzurillah sing dadi pertimbangan utama. Nah iku belane ana ilmu zahir, ana ilmu hakikat. Yes iku gunane pasanan iku. Tapi sing nerangno aja kowe kok bulet mesti bulan ya. Dadi kena makome urung tok ora usah melok nerangno. Engko dadi ribet ilmune rusak. Wis pokoke sementara rong paham tenan wis pokoke Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku gak yakin ke iso nerangno seperti yang saya maksud. Proses kabeh apa? Proses. Nah, lain arung nerangno tenanan terus pokoke mau ono ngaji keterangane iku ono Nur Muhammad. Lha yo ku piye? Gila wa Adam. Malah kesane alim bahasa Arab apa? Maksudnya piye? Wis manani dhewe pokoke ono. Gila wa Adam. Nah, jadi huwa Adam huwa Adam kan ini bentuk pertanyaan. Sama sih ingat saya pernah ngaji Mbah Mun gitu. Huwa Adam huwa Adam. Ayo dong waca-waca gila wa Adam. Ba'atsu min tihamata baina yadayil qiyamah. Yub'atsu dan utus sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min tihamata sangking kawasan Tihamah. Kawasan Hijaz, Mekah, Madinah niku sebagian bahasa nyebut napa Tihamah. Jadi ada istilah Mekah, Fatha, Hijaz, Tihamah. Napa? Mekah, Fatha, Hijaz, Tihamah. Niku satu komunitas. Rasulullah Muhammad dan utus bena yadayil kiamati pas ngarepe sedurunge kiamat.
Artinya sebagai nabi, nabi penutup zaman. Akhirnya penutup zaman apa? Nabi sing diutus pas sedurunge apa? Kiamat. Fi dhahrihi kang iku tetep ing dalam gegere nabi alamatun uta alamat. Alamat kenabian disebut napa khatamun nubuwah. Tudzilluhul ghamamah. Tudzilu engkang ngiyup-ngiyupi ing nabi apa al-ghamamah tu mendung kados wingi. Tutiu engkang taat ing nabi apa asaha ibu pira-pira mega. Jadi nak pas terik matahari sekali sangat terik nabi dikawal napa ghamamah tutiuhus sahaib. Fajriul jabini tur engkang cerah pilingane. Maknane fajar iku cerah, mergo fajar iku simbol napa kecerahan. Laili yudzawaib terus ireng banget rambutnya. Mesti bengi iku ireng banget rambutnya Nabi. Alfil anfi tur bangir irungi. Mimiul fami kang bangsa mim alisane kados wingi wasi alfam nuniul hajib kang berbentuk nun alise. Iku makna-makna balaghah. Pokoke maknane apik ngono kok, maknane apik terus ora usah dimaknani. Lan iki sing mulai mukjizate Nabi. Sam'uhu utawi napa kuping utawa pendengarane Nabi. Sam'uhu utawi pendengarane Nabi. Pengrungane Nabi ku yasma'u iki iso midanget sapa Nabi sori rol kolami ing geret-gerete nganggo makna iki kuno ing geret-gerete pena. Dados Nabi itu mendengar apa yang ditulis di Lauh Mahfuz. Iku bahasa Arab apa? Sam'uhu yasma'u sori rol kolam. Iku masyhur niku. Terus termasuk percakapan kelas dunia yang orang lain enggak mungkin mendengar. Iku Nabi nak ngersakno mendengar iku mendengar ya. Nabi nak ngersakno mendengar iku mendengar. Tentu kalau beliau ngersakno. Sing paling masyhur ini iku. Dadi di antara sebab Islami Said Abbas sinten? Said Abbas niku pamane Nabi sing cara zahir Islam iku ba'da Badrin. Eling-eling napa sing cara zahir niku Islame ba'da napa Badrin. Tapi eling-eling kudu tambahi kalimat cara zahir Islame iku ba'da napa Badrin. Dan niku ketika Al-Hisal beliau ikut perang Badar, ketangkep, singkat cerita terus fida itu ditebus ditebus terus beliau sebelum perang niku ngomong teng istrinya bahwa saya punya aset ini. Kalau saya kalah dari Muhammad, maka harta ini miliknya Fadl, ini miliknya Abdullah, ini miliknya Kusam, ini miliknya beberapa anaknya disebut. Dan ada beberapa unta yang disembunyikan yang tidak ada yang tahu kecuali Said Abbas itu sendiri sama istrinya. Itu posisi Mekah ya, posisi geografis Mekah yang dengan Madinah itu berjarak 460 kilo, 460 kilo. Singkat cerita ketika Said Abbas harus ditebus, seolah lagi Said Abbas harus ditebus. Said Abbas itu pura-pura enggak punya uang, enggak punya aset. Paham ya, betul enggak ada aset, bilang enggak punya uang. Ketika beliau enggak punya uang atau enggak punya aset untuk menebus harga tawanan, karena kalau tawanan di antara pilihannya kan dia tebus fa imma man nambatu wa imma fida'a. Nah, terus Kanjeng Nabi dawuh ya Abbas famin ainan naqah allati tukhliha kada wa kada fi syibi kada wa kada. Kalau kamu bilang enggak punya uang, lalu unta yang kamu sembunyikan di lereng gunung ini itu gimana? Nangis Said Abbas. Fa wa ma ya'lamu dzalika illa ana wa zaujati. Demi Allah yang tahu itu hanya saya dan istri saya. Bayangkan ya, radius berapa? 460 kilo. Itu Nabi mendengar detail semua yang dibicarakan Abbas dan istrinya. Wes ngono ngomongnya itu neng lereng gunung pas menyembunyikan unta. Tidak ada orang ketiga. Enggak ada orang apa? Orang ketiga. Oh langsung Said Abbas iman. Fa wa asyhadu annaka rasulullah. Itu kalau engkau tidak rasul tidak akan tahu. Paham ya? Karena orang saya ngerti kan nonton nyuting rahasia. Paparazi ra jelas ya. Tapi nak riyen itu makanya di antara mukjizat Nabi apa sam'uhu yasma'u sariral qalam. Jadi apa yang terjadi itu yang ditulis di Lauh Mahfuz. Tentu kan peristiwanya Abbas ini kan ditulis di Lauh Mahfuz karena tidak ada sesuatu yang enggak dimonitor apa Lauh Mahfuz. Jadi kalau yang dilakukan Abbas dimonitor Lauh Mahfuz artinya apa? Kanjeng Nabi tahu itu lewat Lauh Mahfuz. Jenenge apa sam'uhu yasma'u sariral qalam. Basaruhu te peningale Nabi
ila sab ittibaki maring langit sab itu iku saqibun iso nembus dan pandangan Nabi bisa melihat ila sab ittibaki napa saqib qadamahu song kata qadamun berarti tasniyae napa qadamani nggih qadamahu utawi delamaan lorone Nabi nggih delamaan niku sikil sing ngisor jenenge napa wong Arab namine qadam dadi kaki bagian bawah ini qadamahu te delamaan lorone Nabi iku qabbala iku ngambung-ngambung corong Jawa ngendus huma ing qadamaihi apa albairu unta fa azala mongko iso ngilangi apa qadamahu iso ngilangi mak ing perkara istaka kang sambat apa bairuhu ing ma minal mihani sanging pira-pira mihnah pira-pira siksa wan nawaibi lan pira-pira musibah. Jadi debu atau tanah yang pernah diinjak Nabi ya. Debu atau tanah yang pernah diinjak Nabi berarti bekas qadamahu apa? Bekas telapak kakinya Nabi. Niku nak unta bar kesel dipekerjakan oleh majikannya atau sapi capek karena dipekerjakan majikannya dienggo ngluku, dienggo bajak. Niku pengobatannya itu cukup ngendus-ngendus apa yang pernah diinjak Kanjeng Nabi. Iku bahasa Arab napa? Qadamahu qabbalahumal ba'iru fa azala mastakahu minal mihani wan nawai. Ya dadi walhasil bekas-bekase Nabi wae, kewan wae tabarruk. Ya napa kewan wae tabarruk. Itu iki dadi madzhab ahli sunnah wal jamaah. Dadi tabarruk golek berkah asar iku ana wong unta wae golek-golek atau ngendus-ngendus apa-apa yang pernah diinjak Kanjeng Nabi dan kemudian itu bisa menghilangkan minal mihani wan nawaib kecapean-kecapean dan siksa-siksa di bedati majikane disiksa majikane ku ilang kabeh mergo ngendus bekas qadam yang diinjak oleh Rasulullah atau qadamu atharu qadami Rasulillah itu bahasa Arab ya qadamahu qabbalahumal ba'iru fa azala mashtakahu minal mihani wan nawaib. Delamaan untuk ngendus malah pingsan langsung kesemper terus kudisen diambung malah apa? Malah pingsan ya jadi diantara mujizat Nabi apa? Qadamahu qabbalahumal fa'iru fa'azala mastahanu minal mihani wan nawai amana bidobbu amana dadi iman percaya biiklan kenabiane Kanjeng Nabi apa adobbu kewan tok mbah namane ini kawu Arab sing warane makna kawu Jawa wa salamatan uruk salam alaihi ngatasi Nabi apa alas jaru pira-pira wit wa khotobat lan iso ngitopi ing Nabi apa alas jaru pira-pira watu kemane kenabiane Nabi bahkan diakui oleh hewan dop oleh pohon dan oleh bebatuan wahanna ilaihi jifu hanina hazinin natib wahanna lan dadi ngrintih iku sambat manja ilahi maring Nabi apa aljisu apa kayu sing wis dipotong wong Arab namune jisun hanina hazinin kaya ngrintihe wong sing susah nadibin kang bengok-bengok masyhur terus Nabi dulu itu gak gaya blas dadi khutbah ya ana wit kurma nggih wit kurma diketok paham nggih terus diselehno ning mihrab ning imaman ya sudah Nabi naik di situ aja tidak gaya pakai apa mimbar dadi semua ditata dan posisi khatib lebih tinggi ketimbang yang dikhutbahi, jadi ono kayu loro, ya sudah diletakkan di situ terus Nabi munggah untuk membuatkan gaya-gayanan, jaga penampilan buatan. Singkat cerita, karena Nabi punya keluarga dari ibu, yaitu Bani Najjar, itu kan punya kecakapan bikin kayu, bikin mimbar. Mulai dari Najjar, tukang batu, tukang kayu, paham ya? Singkat cerita, keluarga dari Nabi yang Bani Najjar ini bikinkan mimbar, no? Mimbar yang sekarang masih itu. Mimbar Rasulullah itu. Nah, kemudian Nabi karena menghormati yang bikin, akhirnya Nabi khutbah di mimbar itu pas Jumat. Yaitu satu masjid dengar semua tangisan jizun tadi yang kayu yang diletakkan begitu saja mergo saiki gak diinjak Kanjeng Nabi, tidak digunakan lagi. Nangis sejadi-jadinya, satu masjid dengar. Sampai Nabi dirangkul, ya sudah kamu akan bersama saya di surga, terus lagi menang. Itu peristiwa itu yang dikenang oleh Imam Tiba wahanna ilaihi jiz'u hanina hazinin natib. Jadi jiz'un yang akhirnya ditinggalkan Nabi karena beliau sudah punya mimbar
Itu menangis sejadi-jadinya karena sekarang enggak diinjak Nabi, enggak dipakai Nabi. Lah peristiwa itu disaksikan satu masjid. Jadi apa wahanna ilaihil jid'u hanina hazinin nadim. Yadahu tawi tangan lorone Nabi. Yadahu te tangan lorone Nabi ku tadharu iku dadi pertelo. Apa barokatuhuma, apa barokah yadaihi. Apa barokatuhuma barokah yadaihi fil matomi ing dalam pira-pira panganan wal masyaribi lan pira-pira minuman. Jadi banyak makanan yang seharusnya cukup orang 10. Nek kesentuh tangane Rasulullah bisa cukup untuk orang ratusan bahkan ribu. Minuman juga gitu, minuman sak gendhe nek disentuh Rasulullah cukup sekian ratus orang. Ijine apa ya dahu tadharu barakatuhuma fil matami wal masyarib. Qalbuhu tawi atine Nabi utawi pinggalihe Nabi wilayah ful ora tau lali apa qalbuhu walaya namulan ora tau sare apa qalbuhu. Walakin lil khidmati tapi ini selalu digo khidmah alat dawami ngatasi terus menerus. Murakibun tur ingkang nginjen-nginjen maksudnya selalu siaga eling Allah Subhanahu wa taala. Dadi penggalihe Nabi iku mboten nate sare, selalu ingat Allah Subhanahu wa taala. Sifate Nabi malih in udhiya. Lamun den sakiti sapa Kanjeng Nabi. Song kata ada terus mabni majul napa udhiya. In udhiya. Lamun den sakiti sapa Nabi. Ya'fu mongko langsung nyepura sapa Nabi. Wala yu'aqib lan ora nyiksa sapa Nabi. Jadi Nabi kalau untuk pribadinya dihujat, dikritik, beliau ya'fu wala yu'aqib, mudah memaafkan. Wa in khusima lamun dipisoi sapa Nabi yasmut mongko meneng sapa Nabi. Wala yujabil lan ora jawabi sapa Nabi. Ora malah males miso koyo kowe wis blas gak karo satu apa anbiya. Oh malah ora trimo dipisoi kowe sing ngawiti misoi. Wis repot. Arfa'u utawi sikape Nabi ku dhuwur-dhuwure sikap ila asyrafil maratib, maring derajat paling dhuwur. Dadi kamane segala etika sosial, segala tata krama, segala etika sosial, segala sopan santun publik iku Nabi di kelas terbaik. Bahasa Arab apa? Arfa'uhu ila asyrafil maratib. Dadi arfa iku wazan afdol. Paham ya? Segala etika sosial, segala tatanan publik, segala sopan santun Nabi semuanya di kelas arfa'uhu, di kelas terbaik paling tinggi ila asyrafil marotib maring derajat sing paling dhuwur wa inna kala ala khuluqin azim fi robatin dalam satu kafilah la tambahi ora sayuk sapa robah qablan nabi wala badahu li raqibin kedhe wong sing numpak fi mauqibin ing dalam kelompok minal malaikati sing malaikat ya fuku kang iso naik sapa raqib ala sairil mawaqib ngalahno ing atase semua kendaraan. Ketika mane Nabi kalau pergi itu dalam satu kendaraan yang dikawal para malaikat, yang kendaraan itu ya akan ada tandingannya. Maksudnya buruk kecepatannya dan konvoi malaikatnya itu enggak akan tertandingi. Ketika buruk terbang itu kan tidak sekedar buruk, ada Jibril, ada Mikail, ada banyak. Sing jelas Israel betul melok, teng riwayat Israel kan ribet kan. Israel melok sing susah buruk, wah ribet nih. Susah kan buruk nek Israel melok iki njabut aku apa melok kan. Dadi ra melok. Faizar taqa. Mongko nalikane wis naik sapa nabi, alal qauleni ngalahno ing atase dua alam iki, alam manusa be alam jin to alam zahir be alam ghaib. Wan fasola lan wis terpisah sapa nabi anil alamaini saking dua alam. Ana sing maca anil alamin saking alam sing kelihatan iki, nggih mboten salah. Wa wasala lan tumeka sapa nabi ila qabi qasaini maring dekat yang koyok dua anak panah, dua busur jarak dua busur. Kuntu mongko ana ingsun Allah lagu maring nabi ana ingsun annadima iku wong sing banget utawa zat sing banget mencintai Muhammad wal mukhatib lan zat sing ngendikani ning Kanjeng Nabi. Wis ora paham tak pahamno. Ya pokoke maksudnya teng mriki apa? Ketika Nabi sudah terbang dengan sekelompok malaikat dengan konvoi malaikat dan Nabi sudah meninggalkan alam kaunen. Ya alam kita ini jenis alam apa? Kaunen dan Nabi sudah wanfas soalane alamin. Nabi terpisah dari alam manusia dan jin. Akhirnya Nabi dekat sekali dengan Allah. Akhirnya Nabi piyambak sing jagongan be Allah. Iku jenenge ngendikane Allah ya tentu ini riwayat bil makna. Seorang lagi apa riwayat bil makna. Dawe Allah piye kuntu lahu anan nati mawal mukhatib. Muhammad nek terpisah sangka alam manusia, alam jin, alam zahir, alam batin mau ambek aku tok. Terus aku ngendikan dhewe be Muhammad. Maksudnya terus ana dialog be Allah be Kanjeng Nabi. Sawise tuntas iku wis entuk perintah salat summa aruddu. Mongko nuli balekno ingsun hu ing Muhammad minal arsi sanging aras qabla ayab berudas durunge ento dingin
apa al-farsyu apa lemeke Nabi. Dadi betapa cepete. Kowe nak turu iku kan bekasem turu ana angete. Nak kowe ana ilere barang maksud iki cerita, maksud iki wong nak turu, pemene nak turu ngeblok, iku kan bekase kan ijek anget. Mulane cara wong liya turu bekasmu kudune ra iso, mergo mesti ana sisa-sisa keringetem iki lho ana angete. Paham ya? Ya paham ya. Ya maksudnya ya ora enak tenan tipakmu. Cuma iki bedane tipake Nabi. Nabi ku sehari di kamar, paham ya, di kamarnya Ummi Hani di keluarganya Abi Thalib. Itu ketika diterbangkan ning aras sampai ketemu pangeran balik iku sisa kehangatan pernah disareni Nabi itu masih. Berarti betapa cepatnya napa? Paham ya? Dadi gamane kowe nak turu terus kowe mbok tinggal melek terus ya mau tinggal melek serokokan ngopi bekas ini didemek kan ijek anget. Mbok cek bau ra ros pokoke ijek lah, pokoke sisa-sisa iku ijek. Paham iki bedane Nabi napa? Nah iku istilahnya saking cepete piye? Sisa apa yang pernah dipakai selimut Nabi atau sandaran atau bantal yang pernah dipakai sare Nabi itu ketika ditinggal Mi'raj itu kembali itu masih hangat. Oh ini saking cepatnya Pak. Saking cepat. Jadi apa? Jadi Nabi ngalami toyul waktu istilah apa peringkasan apa waktu meskipun Nabi dialeknya sama Allah lama tapi ana toyul waktu. Qabla iku jenenge apa summa arudduhu minal arsy qabla ayyabrudal farsyu. Jadi Muhammad tak kembalikan dari aras menuju ke tempat tidurnya lagi sebelum tempat tidur itu dingin. Maksudnya masih ada ya, saking cepet. Waqat nalah hal teman-teman merkoleh sapa Muhammad jami al-ma'arif ing sekabehane apa sing dikepingini. Faida syurifat mongko nalikane wis parek apa turbatu ibada apa tanah Mekah, Thaibah tanah Mekah sing suci minhu sange Nabi bi asyrafi qalab kelan api-api fisik, api-api makhluk atau api-api fisik. Saat mongko age-age saayas asayanu age-age ilahi maring Nabi sapa arwahul muhibbin pira-pira ruh-ruhe wong-wong sing seneng Nabi arwahul muhibbin alal aqdami ing atase pira-pira delamaan maknane mlaku wan najaibi lan pira-pira unta. Ketika Nabi kembali lagi ke Mekah, orang-orang yang mencintai Nabi bergegas nyambut Kanjeng Nabi, ana sing mlayu ana sing numpak unta. Ya utamane Abu Bakar Siddiq ikut faza siddiqun bitasdiqin lahu wa bil uruji sidqu wa fa'lahu. Ini kula maknani kok dilagokno sing kados biasane nggih. Kula maknani riyen. Niki maknane ngangge makna murad mawon nggih. Pokoke ben gampang nggih. Dadi wong Arab iku ya mirip wong Jawa. Wong Jawa iku nak sapine dienggo ngluku utawa dienggo bajak iku ora nyanyi. Kele-kele napa? Nyanyi. Lah nyanyi iku bantu mengeringankan keselin apa sapi. Jadi wong Jawa lho, wong kuno-kuno nak ngluku ora ambek napa nyanyi. Yang jelas gak dangdutan tapi nyanyi. Ana lagune. Lagu khusus memicu semangat apa sapi. Iku kowe oleh latihan niku no. Nah, dhisik wong Arab ya sama, wong Arab ku unta-unta nak perjalanan panjang niku nyewa penyanyi khusus kanggo napa unta. Jadi dhisik rentalan unta. Nggih, rentalan unta ku nyewa penyanyi tapi khusus nyanyian ganggu nyemangati apa unta. Iku bahasa Arabi al-hadi apa? Al-hadi. Nah, cara jaran saiki apa? Sing nggo balapan niku ana napa? Joki ya jaran joki. Yo dhisik wis ana. Dadi misal Imam Ghazali haji, Imam Syafi'i haji, iku yo nyewa unta sak jokine, sak penyanyine. Wah, cara saiki jono kowe tak sewa sing tukang nyanyi-nyanyi tak sewa nyanyi kan. Wah, nyanyine mestine yo ora rap, bingung ngono. Pokoke malah seru nyanyi. Ya napa? Nyanyi. Ben untane iku apa? Semangat gak kesel mergo dinyanyekno. Ya kaya ya pokoke ngono ya kowe paham dhewe, gak paham kebangetan. Ya sholatu wahi utai sholawate Allah iku malahat kawakib. Selagi ini cek bersinar apa kawakibu biro-biro bintang. Al-Ahmada yang atasnya kanji Nabi Ahmad. Kanji Nabi itu sopo khairiman api-api wong rokiba kang numpai sopo man an najaiba yang biro-biro unta. Najaib itu unta tunggangan. Wong Arab namun apa? Najaib. Mereka unta tunggangan itu najibah ya cerdas. Jadi unta itu tahu bojak misalnya Mekah Palestina. Iku baleni kedua iku ya wis ora kesasar koyo kowe, ya langsung bener. Mulane ana unsur cerdas ya, Pak. Kayak sapi lho. Sapi iku tau mbok jak liwat terus balik nang muleh iku ya iso. Paham ya?
Jadi kewan itu dia cerdas. Cuma aja cerita teman-teman mari sing manusa ora cerdas isin, paham ya. Sawangane kok cerdas apa? Kewan. Ya dadi iki biasa wae ora usah nyinggung ya. Dadi kewan niku ana cerdas e, tapi aja cerita teman-teman, paham ya. Banyak yang tersinggung napa? Kowe mara Surabaya mlaku balenine kan mesti iso. Tapi nak unta najibah iku iso. Napa? Iso. Jadi mulane unta iku wonge iso turu, dadi sekali numpak ya turu. Ya ben wong dekne mesti bener ya, Pak? Mesti bener. Paham nggih? Dadi mesti bener ya. Pokoke anggere wis tau diliwati ya mesti bener ya. Nah kowe kan mesti bener. Lah mulane diarani najibah apa? Najibah jamae napa? Najaib. Ana cerdas ya unta. Ya tapi ra usah dipuji nemen-nemen nggih, mangko banyak yang apa tersinggung. Mosok kalah cerdas mbek unta ya ora usah ngono, natijae ora usah ngono. Hada hadis sura lagi mulai hada nyanyekno sapa hadis sura sapa ngomong sing nyanyekno unta sing ning perjalanan bismil habaib lan atas nama pe ketemu sing disayang. Jadi lagune lagu-lagu cinta koyok-koyok perjalanan ini demi ketemu yang dicintai. Fahazza mongko dadi gerak, hazza iku gerak sing happy. Lane fahtazal arsu tarabau wastibsyara hazza diikutkan wazan ifta'ala jadi ihtazza napa? Ihtazza. Fahazza mongko seneng gumrega apa asukru apa gumrega sing rapati sadar rondok ngefly sukron niku manane sakron rondok ngefly tapi ora khomer paham yo gerakane iku nganti koyo kangkang nek pas nyanyi buan terus kan koyo paham-paham wah iku koyo wong rondok apa ngefly paham yo wes muni asraqal badru alaina kunduang-andang kan koyo wong ngefly tapi saking senenge apa ora perkara ngombe napa khomer iki jenenge fahazas sukru pakai sin sakalata sakaro atau farrokaib ming pira-pira gerakan kakine unta mau dadi walhasil nek dinyanyekno terus semangat alam taroha ana ora ningali sira ha ing ikilah najaib waqat maddat khutuha teman-teman dawakno khutuha ing jangkaane utawa perjalanane wa malat lan dadi wasalat lan dadi mili apa min madami iha saking mripat-mripate najaib apa saha ibu pira-pira air mata sing kaya udan. Sahaib maknane udan. Maksudnya unta-unta wae nek dijanjeni ape ketemu sing disenengi iku mlakune banter. Paham nggih? Terus nangis saking harune ape ketemu sing disenengi. Wa malatil khima. Lan condong apa najaib lil khima maring tanah Mekah sing dijaga pangeran. Toroban kelan seneng banget. Wa hannat lan yo seneng banget. Hanna iku yo padha. Hanin melane wong nak disayang abahe jenenge hananatul ubuwah mergo apa hanan maknane apa seneng menawa Allah disifati al hanan zat yang banget mencintai kita al mannan al hanan wah suka anut aku wae sebenarnya kan pinter maknani dhewe pokoke saya nganut sik lah nek goblok kanthi tuwa ya anut terus kanthi tuwa tapi sebenarnya nek pinter ya maknani dhewe wis ora-uran langsung kowe keliru ya ora ana wong protes bener ya ora ana wong anut wis semua hilatil kene nek dadi wong cilik penak pokoke aman apa aman bener ya ora ana sing muji salah ya ora ana wong protes ora ngefek ya apa ora ngefek ilatil kalma alimi kok eling ceritane bapak sore kono tamu pukrul di Barno cerita bodoni yo di Barno sesuk tamune protes iki kok mboten jenengan bantah padahal kula bodoni dewe bapak dari awal bener jenengan iku ora wajib. Maksudnya wong Anda ini orang yang enggak wajib saya percaya. Jadi sak omong-omongmu ya ora ngefek apa? Ora ngefek. Lane ana maklar ana mlebu-mlebu omong barno wae wong ora ana sing ngandel. Wong malah diloro. Ojo omong ngono goro bahaya. Sing bahaya ora ana potensi dinut. Wong ora bakal ana sing anut. Bahayane ning ndi kan ora bahaya blas. Ila tilkal ma'alimi maring mengkono-mengkono simbol ma'alim jama'i alam wal malaib lan gon sing nyenengno mesti gon dolanan gon sing nyenengno dadi unta-unta iku menuju tanah haram fadak mengko ninggalo sira jazbazimami ing narik-narik kendaline unta wala taksuka ra usah mbok kirim faqo itu syauqiha mongko te singgiring unta iku ya brantane unta dhewe jadibun narik lil hayy maring daerah iku pejajan iku hayyun maknane kados hayyu tilkal Maula Hayyun itu nama daerah. Pokoknya nama daerah wong Arab darani Buk'a Hayyun. Lan itu ngene napa? Sakduna napa Hayyu tilkal Maula bahwa Ma'lah itu daerah kabilahnya Khadijah. Nggih, Ma'lah sing terkenal sing saiki sareane Mbah Mun jenenge apa? Daerahnya Khadijah. Mulane Hayyu tilkal Maula bahwa Ma'lah adalah komunitas daerahnya Sayyidah Khadijah sing berstatus Maula ya Sayyidah.
Sesuai roh maknane saduna sitok tak cicil. Sesuai paham wah. Paham ora paham mau sementing nyanyi ya, sementing nyanyi. Jadi iku apa anak ngelem Sayyidah Khadijah iku apa khayyu tilkal maula. Sayyidatun al-kubra iku sayyidah kita sing agung mergo ora ana wedok bejo kaya Khadijah. Mergo kabeh habaib iku kabeh turunane Sayyidah Khadijah. Mergo Nabi iku gadah putra kabeh kalian Khadijah kecuali Ibrahim. Tapi kan Ibrahim mboten gadah turunan. Sing gadah turunan namung Fatimah kalian Zainab. Sinten? Fatimah kalian Zainab. Fatimah gadah putra Hasan Husain. Zainab punya putra jenenge Umamah napa? Umamah. Saking bapak Abil As bin Rabi. Dan niku sing mulai boten terdeteksi, tapi ki kudu ro ya dadi kowe aja nganggep putune Nabi mau liwat Hasan Husain saja ana sing liwat sinten Umamah. Ya ana sing liwat adik Hasan Husain. Sing Umi Kulsum sing ati digaro Umar. Wis nerangno ngono keribetan wis ra paham wis pokoke saiki wis melok umume wong ya, melok umume wong ya. Wong kula sing kecelok wong alim melok umume wong kok kowe ra pati ngalim ape khas ngono khas mbahmu malah ribet. Malah ribet sanut umume wong apa? Anut umume wong. Fahim mongko nejo sira. Kowe nejo toroban kelan seneng banget. Toroban iku seneng sing wis rapati sadar. Kok kowe nek asraqal badru alena iki. Kama Hamad kaya oleh nejo apa an-najai. Wong unta wae nek ape ketemu sing disenengi gumrigae kaya ngono. Kok kowe ape sowan nabi biasa-biasa saja. Itu gak bener. Mane kula syariatno tenan kula suwun sebuah pira kadare nek ana tong-tong jamaah qomat iku ana mlayune. Gue iling-ilingan, wong gue kira-kira diundang mangan yang melayu, masuk diundang sholat kok gak melayu. Syukur-syukur bek tiba-tiba ben macem, ben apa? Macem. Tapi nak tiba tenan ya malah ribet terus dia sholat kan. Cuma gue iling-ilingan, ojo terus sak kober ya apa? Piye-piye perintah Allah fafiru ilallah. Firaru melayu apa melaku? Melayu. Fahim toroban kama hamat wa illa fa innaka fi tariqil hubbi ku kadibun fa innaka mongko sak temene sira fi tariqil hubbi ing dalam dalan seneng ku kadibun iku goro. Nak kowe menuju nabi kok biasa-biasa wae berarti kowe muni seneng nabi ku goro bohong. Wong unta wae nak kepengin ketemu sing disenengi semangat kok kowe muni kepengin ketemu nabi dingin-dingin saja iku fa innaka fi tariqil hubbi kadib. Mane kula seneng mek Kangkang nak nyanyi bianter-banteran. Wong-wong pacarane nak muji pacare sundul langit semangat. Paham nggih? Kowe muji dhuwit, wong seneng dhuwit nak muji dhuwit ya semangat kok. Mosok kowe muji nabi kok mbek angop terus sampai kukur-kukur kan gak mutu to. Wis ora paham lah sing penting semangat. Syukur-syukur ya paham napa? Syukur-syukur ya paham. Wal paham kan iso kapan-kapan. Engko nek umur-umur swidak tapi 30 lagi paham mati. Gak masalah wae, gak masalah. Ora wali kutub ya ora ulama sak kober ya. Sementing ana semangat ya no. Ama ilingo hadza utawi iki ku al-aqiq iku kawasan aqiq. Kawasan aqiq itu gunung-gunung atau lembah-lembah sing wis membelah menuju tanah Mekah. Iku wong darani aqiq apa? Aqiq. Iku bada wis seperti lopo aqiq. Delok le, iku kawasan Mekah sudah kelihatan nih wong nak pala kok. Ama hadzal aqiqu bada wa hadhi. Weh kawasan Mekah wis ketok, iku aqiq wis ketok. Wa hadhi, iki kawasan Madinah wis ketok. Iku kibabul hayy iku kubah-kubah kehormatan. Kubah-kubah sing simbol kehidupan. Lahat wis ketok apa kibabul hayy wal madharib lan ketok berdiri. Jadi madharib maknane berdiri. Nah, terus jadi kamane kafilah-kafilah sing saka Irak, saka Syam iku nek ape tok Mekah Madinah wis seneng. Mergo ketok simbol kehidupan iku kubah-kubah Kanjeng Nabi terus. Nah iki mulane di antara sifatnya Nabi itu kubah hijau. Pahami sampai sekarang ono istilah kubah hijau. Mulane sampai saiki cetir atau dirubah mulai Bani Umayyah sampai Bani Abbas sampai era Wahabi iku kubahe tetep warna apa? Hijau. Mergo wis dadi simbol apa? Dadi simbol. Mulane dinyanyekno watil kal kubbatul khadra wa fiha nabiyyun nuruhu yajlul khayahid. Watil kalau dadi mulai perjalanan terus suwe-suwe dari jauh kelihatan kubah hijau. Watil kau te mengkono kibabul hayy ku al-kubbatul khadra. Lha iku kubah ijo wis ketok. Wa fi halan iku tetep dalam kubah nabi nute ana nabi sing nuruhu kang te nure nabi, sinare nabi ya jluhu ya iki iso madangno barang-barang sing peteng. Lihat kubah itu. Yang di dalamnya ada seorang nabi sing nurnya sekarang madangi salam dunya. Salam dunya piye karuan to. Indonesia Mekah iku perjalanan pesawatnya 9 jam. Wah. Ngono ning Indonesia ijo ana Pulau Karimun Jawa, ya nemu Madura ana Masalimbu, kabeh selawatan ae jejal.
Sing gawa agama wong Mekah diwacana selawat nganti tok pulau apa? Masa lembu. Sing masyarakat luwih wedi kiai timbang pangeran. Mergo Allah lebih baik timbang apa? Pak Kiai. Wah, luar biasa Kanjeng Nabi. Sampeyan saya pikir, sampeyan nek ning Mekah lagi sadar betapa hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saiki wong Amerika ya akeh sing Islam. Padahal sing dakwah wong Mekah, perjalanannya itu 12 jam. Malah nak sini Amerika itu 18 jam. Mekah sampai Arab Saudi ku cara apa New York ini California apa New York sing nak dibor Texas ya. Iku nak dibor iku pas tok Mekah. Jadi Texas iku nak mbok bor, blok iku pas Mekah. Jadi, iku wae Mekah wong Islam akeh, jajal mbok pikir. Mana ada seorang manusia yang pengaruhnya seperti itu? Lho nggih, wis gak ono. Wis sak top-tope presiden misalnya Washington, presiden Washington Amerika. Iku takokno wong desa-desa ora roh Washington iku sapa. Tapi nek jenenge Muhammad, pendeta luwih roh. Saking terkenalin apa? Saking terkenal. Wong iku jenenge apa? Watil kal kubatul khadra wa fiha nabiyyun nuruhu yajlul khaya. Wes akhire ketemu wis tok Kubah. Wis tok Kubah terus waqat sohar ridho. Saiki wis sah seneng. Mergo wis tok wadana lan separo kok patah lagi ketemu. Waqat jalan teman-teman teko palahana kenyamanan mikuli janib saking semua sisi. Soale semeneng mergo wis ketemu Kubatul Khadra. Nang ngono kowe rong tau marang Mekah Islam. Oh innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lumayan gelem tibaan wis iku pengganti marang di Mekah. Anak dipane sing tenanan ben koyo Nabi hadir. Wis ra paham blas wong mau koyo fahazaz sukru koyo ngeflash sithik-sithik wae ngeflash. Ojo keterusan. Paribet keterusan. Fakul mongko ngucap sira li nafsi marang awakmu dunaki yo rene sira wa tamali sertane penuh. Famadunal habibil yauma hajib. Saiki ketemu kekasih sing ora ono hajib, ora ono alang-alangan. Dadi famadunal habib mongko ora ono ning antarane Kanjeng Nabi al yauma ing dina hajibun sapa penghalang. Wis kowe saiki ketemu Kanjeng Nabi. Maksude saiki kowe tok Kanjeng Nabi tanpa ada penghalang. Maksudnya wis tok Kubatul Khadra berarti wis ketemu Kanjeng Nabi min dunil hajib tanpa ada penghalang. Bahasa Arab apa famadunal habibil yauma hajib, hari ini enggak ada lagi penghalang. Tamala penuh sapa wong bil habib lan seneng bikul iqasdin lan saben-saben tujuan. Hatinya seneng banget, semua tujuannya kesampaian. Mergo wis ketemu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ketemu Nabi faqat hasola mengko teman-teman hasil apa alhana kenyamanan waditu tailiyane hana iku ibun iku ilang. Kita semua seneng semua nek ketemu Nabi. Waditu ibliyane seneng maksudnya susah ilang kabeh. Mergo pokok ilang kabeh Nabi wa. Kita iku ketemu Nabi wa sing khairul khalqi jam'an. Mulane saiki nek ora iso sowan Kanjeng Nabi ning Madinah paling gak kita Nabi hadir di hati kita, hadir di mata kita, hadir di semua sisi kehidupan kita. Misalnya ke sedekah ya eling wajarane Kanjeng Nabi, kowe fikir sabar ya eling nek iku ajarane Kanjeng Nabi, ditakdir raya elek nampa kodok kodar ya iku eling ajarane Nabi. Ya apapun raimu kudu mbok ridani iku ridho mek kodok kodar. Di bojo elek judes ya ridho. Ya di bojo lanang elek ke nafkah ya kudu ridho, terus kok mati bareng. Mergo Nabi wahi khairul khalqi jam'an la kang tetep kedhe Nabi alal manasibu te dhuwur-dhuwure derajat wal maratib lan dhuwur-dhuwure martabat. Jadi kamane wong kok susah iku elek-elek wong duwe nikmat terbesar yaiku kita duwe Nabi sing Nabi wahi khairul khalqi jam'an lahu a'lal manasibi wal maratib. Yes kamane kowe duwe dhuwit 1 miliar. Kemudian kamu punya problem sedikit misalnya omahmu iku rontok sengkleh atau tanganmu rodok pincang, sikilmu rodok pincang, tanganmu rodok salak, rodok cimpi. Kowe tetap seneng to ora? Seneng mergo di dhuwit 1 miliar. Nah padha kita ini dengan segala kekurangan kita. Aku ya ada kekurangan, kita kekurangan. Tapi kekurangan itu akan terobati karena kita dikasih duwe Nabi sing luar biasa. Paham ya? Kaya lah ya nak kowe misale pincang. Kowe dipincang tapi dhuwit 1 miliar kan tetap seneng. Timbang utuh kacer ora nyekel. Misale ora ngongkon kowe pincang ngono kowe terus pincang tenan. Misale kowe duwe ujian pincang tapi di dhuwit 1 miliar isih seneng to ora? Seneng kan? Kowe pincang di bojo ayu mbek ra pincang bojomu elek miladi. Gak jawab. Jawab lah miladi. Ya ora ngono pincang terus. Artinya gini, kita bisa mengabaikan problem pincang demi di bojo ayu. Paham ya? Artinya gini, paham ya?
kita juga bisa mengabaikan kekurangan kita mergo hakikate kita duwe nikmat terbesar yaiku wujude Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki kados dawuh Habib Ali Al-Habsyi walana busra bisa'atin mustamirrin laisa yanfat. Kita ini akan selalu senang dan senang kita akan abadi. Laisa yanfat, senang itu tidak akan hilang. Haitsu utina atau an jama'al fakhral mu'abbal. Niki yo dong yo. Iku kudu nganti apa fahazza sukru apa? Fahazza sukru. Sukron niku maknane sakar itu. Rondo ya apa? Rondo apa terjemahane apa rondo? Rondo apa ya rondo. Kowe kangkang nak dibahan yo rondo. Tapi ku bawa kangen Nabi bae eling masalah dhewe-dhewe ora. Nah iku serondo napa? Rondo. Nek ora masalah ape, nek pas momen ngono iku ape jenenge fahazza sukru atau farrokai. Kalau anak mbok yo sak temene kita usahaina kula yo min alalah gedak ing atase pandangan la fakon aja ora kok sak dhuwure unta. Maksude mbok yo nabi ku jadi sudut pandang kita, jadi pokok pandangan kita. Mbok tiap hari kita itu eling nabi. Walau anna amilna kullahinin. Mbok yo kita setiap saat ngamal li Ahmad Maulidan. Harusnya orang Islam tiap hari ku nganakno maulid. Maksudnya saking senenge nabi kot kana wajib. Maksudnya ngene cara pikiran Imam Tiba. Andai kan tiap hari seseorang itu mengadakan maulid, iku ya normal wae wong duwe nikmat sebesar iku. Ya kok mau cara salam pinjang di bojo ayu. Misale bedino syukuran ya pantes. Wong cah kritenge kok di bojo ayu ngono. Paham ya? Lah iku padha kita duwe nikmat Kanjeng Nabi umum tiap hari nganakno maulid ya pantes wae. Tapi aja utangan lho. Ya aja tarikan lho. Ya aja utangan aja tarikan. Nek ngono akeh tunggal nganakno maulid gedhe jebule apa? Tarikan. Iku sing untuk ganjaran sing ngurun. Ora sing anakno, paham ya? Lha iya to. Ora ana hadis sing anakno maulid ganjaran sing anakno sing ngurun iku. Nek panitia malah mangan. Aneh-aneh. Sing paham ya nek niat anakno kowe sing ngurun, napa? Sing ngurun panitiane dhewe, paham ya? Tapi ora usah tersinggung biasa wae ora usah. Lah iya jenenge ngamal ya sing nguruh napa? Sing nguruh. Lah nek sing ora ya penggembiraane ganjarane apa? Penggembiraan. Dadi andekan kita setiap saat maulid iku pun ya normal wae kot kanan apa wajib. Maksudnya wong nikmat sebesar iku ya mau misalnya ke di bojo ayu qanaah utawa ke di dhuwit sak miliar. Cara syukur tiap dina kan ya pantes karena punya nikmat besar, apalagi nikmat wujudi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jenenge apa walau anna amilna kullahinin li Ahmad maulidan qad kana wajib. Ya tapi gini kuwi karena kita ahlul ilmi maulid iku ora menyanyi tok, belajar ketentuan-ketentuan hukum sing diajari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah apa gunane ke maulid terus ora roh najis, ora roh halal, ora roh haram, ben nikah sing dadi wali sapa. Misale nak seneng mbak iku waline sapa, ora kudu roh hukum napa? Apa misale mbake gelem mbek kowe waline jerit-jerit ya ora sah, wong sing nikahno iku wali apa? Wali. Utawa nipu, menjual hafiz jebule ra apal, iku oleh difashun nikah. Cara kula hakime tak fashu apa? Penipuan apa? Cara Sayyidina Umar jek sugeng wong jenis ngene iki ora oleh nikah selawase. Jadi setahun nglakoni kebohongan ngene cara Umar hukumannya apa? Enggak boleh nikah. Selawase. Berat gak? Ngene ora usah nipu. Alasan ngelamar apa? Ya aku lanang, ngono tok wis. Iku mesti bener, ada muni, wah nanti akan saya bahagiakan. Oke bahagian awakmu ora iso kok. Iku mesti bodoh nih, apa? Kowe wong awak sitok ora bahagia kok malah wong loro. Mulane ana ulama ora rabi, ana ulama ora rabi ditakoki. Imam Nawawi agak rabi, Imam Nawawi sing terkenal kan gak rabi ditakoki. Lho rabi ku sunah rasul jenengan gak rabi. Romo nak rabi sunah rasul tok, gak ana antara wong wedok dosa. Mulane ilmu saiki ditambah, rabi ku sunah rasul, nerantara wong wedok iku haram. Saiki sing mesti terjadi ku nerantara apa sunah rasul. Sing mesti terjadi lho. Ya sik ku pikir dhewe ora perlu ana jawaban yo ngangen-angen dhewe. Alaihi ing atase nabi, alaihi ku tetep ing atase nabi minal muhaimin sange Allah sing muhaimin kula waktin salatun tete untuk selawat ma badas lagi ini cek bertelo apa nurul kawakib cahayane lintang.
ta'umu kang sumrambah apa sholawat ala ing keluargane Nabi wal ashab lan sahabate kabeh Nabi pira-pira sahabat turun khalis kabehane kabeh iku sing dadi ciri khas mazhab ahli sunnah wal jamaah semua sholawat harus sampai ke semua sahabat ke semua sahabat. Kalau keluarga Nabi kan mujma' alaih, Syiah ya hormat keluarga Nabi, ahli sunnah ya hormat keluarga Nabi. Makanya al ini enggak perlu diperdebatkan karena apa? Syiah ya hormat alun Nabi, kita ahli sunnah juga hormat alun Nabi. Yang menjadi pembeda adalah hormat sahabat. Syiah membeda-bedakan, ada yang dihormati, ada yang enggak. Syiah kan sangat hormat Ali, tapi sangat membenci Abu Bakar. Paham ya? Tapi kalau kita enggak, turun semuanya apa? Semuanya. Wis muni turun cek dibaleni jami'ahum sekabehane. Ini menjadi ciri khas mazhab ahli sunnah wal jamaah, itu menghormati keluarganya Nabi dan semua sahabat. Ya kalimatnya harus kata semua ya, karena kata semua ini pembeda benana wa benas Syiah. Fa inna Syiah akramu aliyan tapi wa ahanu Abu Bakrin. Paham ya? Kan beda sekali ya, Pak? Kalau kita enggak hormat kabeh, Bilal sing ireng ya kita hormati. Ammar melarat ya kita hormati. Wong sejenis saya ada rabu hormati ngono. Ya hormati kabeh, terutama Bilal, Ammar sing ya mau sing kan padha irenge. Dadi misale umat Nabi kok ireng, yo dhisik yo ono umat Nabi ireng. Jenenge sapa? Bilal. Niku tapi nek ireng kudu suaramu apik. Sireng suarane elek. Aduh. Terus ki adol apa? Adol apa? Wong udah kelebihan aja. Paling gak raine ganteng, nek ireng ya suarane apik. Pokoke utawa misale suarane elek ya keringete wangi. Salah ra mungkin. Ala gak mungkin. Salah apa? Wa itratahu lan keluargane Nabi al-athayyib sing suci-suci. Fasubhanaman moko demi fasubhanaman moko kelawan maha suci nidat khassa kang retemtokno sapa manhu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi asyrafil manasibi lan mulya-mulyane derajat wal maratib lan dhuwur-dhuwure martabat. Ahmadu muji ingsun ing Allah taala alama ing atas perkara manahakan paring sapa wa taala minal mawahib sing pira-pira peparingan. Wa asyhadu lan nyekseni ingsun an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah rabbul masyariqi wal maghrib pangerane wetan lan pangerane kulon. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al mab'utsu kan diutus ila sairil ajim maring semua wong ajam wal arab lan semua wong Arab. Di antara ciri khas Nabi napa? Semua nabi diutus hanya untuk kaumnya. Tapi kalau Rasulullah Muhammad diutus apa? Ila sairil a'ajimi wal arif. Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabi ulil ma'athiri wal manaqib sing duweni pira-pira sejarah kehormatan. Manaqib itu sejarah kehormatan. Ma'athir itu sejarah sing dikenang. Ya eling-eling nak ma'athir sejarah yang dikenang. Nak manaqib sejarah yang kehormatan. Lan diarani manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani karena semua ceritanya tentang Nah, kalau ceritamu jenenge gak manakib, paham apa? Apa? Kenangan pahit to. Iku ora ono bahasa Arab, iku gak ono apa? Bahasa Arab. Oh, paham ya, itu ora ono bahasa Arab. Dadi kira usah nulis biografimu dhewe. Pernah saat kelaparan 2 hari, ngono ditulis ulah opo. Pas pulang orang tua tidak bangga. Istri agak bangga, bahkan anak saya sendiri tidak bangga dengan saya. Lha ngono kok ditulis le dul kenangan ini ora ono bahasa Arab napa? Gak ono bahasa. Salatan kelan selawat wa salaman kelan keselamatan daimeni kang langgeng karone mutalazimeni kang lazim karone. Mesti lazim selalu terjadi ya. Barang lazim maknane barang sing selalu terjadi. Yakti kang teka sapa ka iluhuma wong kang lafadzna selawat lan salam. Ya yakti kang bakal teka sapa ka ilhuma wong sing melantunkan sholawat lan salam yaumul kiamat ing dalem dina kiamat oleh teka ghairu khaibin hale ora bakal tuna. Dadi baca sholawat salam yang pasti pembacanya itu ora bakal rugi di akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Fa subhana man khassahu sallallahu alaihi wasallam rasulih. Bismillahirrahmanirrahim. Awwalu ma nastaftihu bi iradati haditsan. Niki tiba nggih mun mirip kalian berjanji mulai cerita secara ilmiah. Niki mulai cerita secara napa ilmiah. Jadi yang tadi Ishaq berantane Abdurrahman Ad-Dibaghi nggih bareng berantane Imam Tiba teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini mulai riwayat ilmiah napa riwayat napa ilmiah. Jadi ya tadi ya seneng Nabi dibarengi ilmu sehingga ora maca selawat tok tapi ya belajar hukum-hukum sing diajarno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awaluma tekawitane perkara nastaftihu kang gawe bukaan kita. Amrih gawe bukaan kita. Pertama yang saya buka untuk ngarang kitab ini biira di hadis ini.
Iku lawan numekakno hadis loro. Waroda kang tumeka al hadisan an nabiyin sange Kanjeng Nabi. Saya pertama kali memulai dengan 2 riwayat hadis. Satu riwayat ini kana qadruhu azima. Kana ana apa qadruhu apa kualitas Nabi, qadruhu kadare Nabi iku aziman agung. Hanya kadarnya Nabi cara masuk kadar terbaik. Semuanya kadar terbaik. Wa nasabu nasabe Nabi kariman terhormat. Wa siratuhu tindak ambae Nabi mustaqiman jejeg. Qala dawu sapa Allah ta qala dawu fi haqqihi dalam haqqi Nabi sapa mandat lam yazal kang ora kingsir sapa man samian ali mandat sing midanget lan sing pirsa maksude Allah piyambak zat yang sangat mengerti alam raya ini ngomentari Kanjeng Nabi piye innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi artinya Allah dan malaikat saja membaca sholawat untuk Kanjeng Nabi. Artinya betapa luar biasanya orang yang kemudian diberi sholawat oleh Allah. Orang yang dijamin presiden keselamatannya saja luar biasa, apalagi orang yang keselamatannya dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala, dan itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wasallimu taslima. Al haditsul awal an bakhril ilmi saking segarane ilmu ad-dafiq kang detail, dafiq detail. Walisanil Qur'anin natik lan dadi lisane Qur'an sing ngendikan. Jadi ini riwayat pertama dari lautan ilmu, dari lisanul Qur'an. Auhadi ulama inna satu-satunya ulama yang manusia rupanya Sayyidina Abdullah bin Sayyidina Abbas. Maksudnya riwayat ini enggak main-main dari orang yang lautan ilmu, dari orang yang penerjemah Quran, dari orang yang ulama tunggal. Radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qol Nabi nate ngendikan inna Quraisyan saat temene wong Quraisy. Maksudnya Quraisy juga Kanjeng Nabi piyambak ya, dalam hal ini Kanjeng Nabi piyambak iku kanat ana sapa wong Quraisy nurun dadi nur bene adil azza wa jalla ana ing ngarepe ngersane Allah azza wa jalla qabla ayakhluqa sedurunge ento gawe sapa Allah Adam ing Adam. Dadi Nur Muhammad iku ana sedurunge Nabi Adam bi alfi amin dalam waktu 2000 tahun. Jadi 2000 tahun sebelum Allah gawe Nabi Adam niku pun damel Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yusabbihu maca tasbih Allah ing Allah apa dzalikan nuru. Yusabbihu maca tasbih Allah ing Allah apa dzalikan nuru mengkono-mengkono nur. Wa tusabbihu lan maca tasbih sapa al malaikatu malaikat bi tasbihihi sebab maca tasbih dzalikan nur. Jadi nur itu selalu baca tasbih dan diikuti oleh para malaikat. Falama khalaqa mongko semangsane gawe sapa Allah Adam ing Adam. Auda mongko ninggalno sapa Allah dalikan nura ing kono-kono fitinatin dan lemahe Nabi Adam. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa ahbata mongko ngedunno ni ingsun sapa Allah taala ilal ardi maring bumi fi dzari Adam ing dalam gegere Adam. Jadi ketika Adam turun ning bumi, nur iku melok ning punggunge Nabi Adam. Wa hamalalan nanggung sapa Allah ni ingsun fi safinati ing dalam perahu fi sulbinuhin ing dalam gegere Nabi Nuh. Wa ja'alani lan gawe sapa wa ingsun fi sulbil Khalil Ibrahim ing dalam gegere Nabi Ibrahim khina kudzifa nalikane den cemplungna sapa bi Ibrahim khina kudzifa nalikane den cemplungna sapa bi Ibrahim finari ing dalam neraka. Ya pokoke kula bola-bali matur pokoke mabni majhul niku sering duwe naibul fa'il sangka huruf jar eling-eling. Dadi wong Arab seringnya muni duriba ala zaidin, jarang wong Arab muni duriba zaidun. Muni apa? Duriba ala zaidin ya. Jarang wong Arab muni apa? Duriba zaidun. Paham mulane nak muni uhmiya alaihi. Paham ya? Sajane kan uhmiya zaidun tapi uhmiya alaihi seringe ngono. Ya kowe ora usah takok lah, kok ora nak sering. Aku sinaune wis suwe, kowe ora roh, sering ora ya ora roh. Aneh-aneh. Ora tau sinau takok, kok roh Gus nak sering, wong sinauku sering. Lah aku ora roh sering ora ya ora roh. Pokoke urip menawa. Pokoke urip. Walam yazalan ora kingsir-kingsir sapa Allah azza wa jalla yang kulo minda sapa wa ning ingsun minal aslabi tahirati saking punggung-punggung sing suci ilal arhami zakiyati maring rahim-rahim sing suci al fakhirati kang membanggakan. Jadi ini sami berjanji kaya ngoten wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatul muntaqo. Bagaimana mungkin nabi liwat bapak mbah sing kafir sementara kafir ku najis, sementara nabi ku nur, mosok nur sing suci liwat wong sing najis, itu ndak mungkin apa? Itu tidak mungkin. Mulane mazhab Ahlussunnah bi walam yazalillah yang nakiluni atau yang kuluni sami sebagian harokat apa yunak kiluni temrikin apa yang kuluni sami minal aslabi tahirah ilal arhamis zakiyatil fakhirah hatta akhraja sehingga ngetokno ingsun sapa Allah mimpi ini abawiyah saking antarane bapak loro ingsun wa huma hale uta abawaya
iku lam yaltaqiya ora tau bersentuhan sapa bapak ibuku ala sifahin ing atase perzinaan qatu babar pisan. Mbah-mbah Nabi buyut-buyute Nabi semuanya terbebas sangka sing namane zina. Disebut apa tarakus sifaha falam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummi. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.